Iya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Joget ya, cah bagus. Oh. Pak Nardi, muga terhibur, muga berkah, muga manggih karahayon lan jiwana basuki. Amin. Kene-kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Eleh niken ngono ki ya wis meseme ra penak uncek enggak. Tole ndi ta? Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kancane Mas Uncek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olelelel, olelo. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodlang adan salim Atiku kayoyo. dor. Saya nakai bangun pasarayu lancer ora atiku dadi kowe Yo. Sadine Ya, ya. Der. Iki lho Pak Nardi. Tundang. Tundang. Jauh tinggi. Tapi ngastomik cah bagus. Ngastomik. Wong kae lho kok iki iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Wong kula Mosok panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapa temon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, Luas aku. prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak Lah lah, aku kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, mbiyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok. Lho iya. Lah kok mboten direncangi sakniki. Lah ya kudu anu Andum Basuki Oh, kono. ngaten, Kono nggih. sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinonga saling ngoten. melengkapi, sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene mu mrongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingking sinden. Dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti Mega ngono kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu Ya ya. witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lho kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager ah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. Ngetokne iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ngono ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, mergo didekne selo-selaning selo, ngono nek selo ditokne. Ditokne. Ditokne lek wis oleh selo. Selo, yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh kudu enek selone. Nggih. Rumangsaku. Nggih. Pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongne apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho lho. Pak Nardi mboten Sidamulya kok tanggamu kuwi lho. Oh Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah lho kudune waduh. Lho. Wah nunut nguyuh liwat mbrobos kaya tikus mbrobos enten mriku wau. Nggih. Wong ane nrudus kaya. Sing nrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi utawa Pak Sunardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Iki tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Heeh. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek kek. Paham kek ya? Kek. Tok ganjel tok ganjel tok ganjel. Oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Wah, wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki wah ngono langsung ilang ndase. Pasar. Dadi dalu menika tasakurane saking UD Jaya Mulya. Leres menika nggih. UD Jaya Mulya. Lah kuwi lha nek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho UD Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora, Den? Sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten enten lho. UD Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wah wis wis mlaku wis ilang, ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning kuli, ketoke kulino. Tulisane iki ning truk. Kulino ning nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki wong tulisan kok mlaku niku. Iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger nguyuh ngene sendur tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun lho, Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Terus disaki. Menika Pak Nardi menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. Kalbu. Pak Sunardi artine apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge ndedonga. Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Pancen nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. Apa? Sanusi kuwi. Sanusa. Wonge iso, ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Ya penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang. Oh, ndi sing ngendang. Amor amor slentem ya to ndi beda, bingung bedake iki. Ndi unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Endi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden kok. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kowe kok iso ta kowe? Lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garung. Su. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. Blater, grapyak, Semana, demulur. Ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah. lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir alhamdulillah. di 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 walang kadi koko beluk. dem dem Nah, di napa di niku? di wi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa? Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumangsaku. Suwe ra pedhot nek kaya buta malah. Blangkon, kuwi blangkon kaya adimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta Bagus. Nggih, Pundi nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi iki tok kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pak Semoyo. Gareng. Semarang, Semarang. Pak Gareng Sumarbagyo. Heeh, Mas Wah. Sumarbagyo. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap anu sapi karo letong. Oh, untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Mbok yo wis padha teleke lho. Ora cetha. Dalem rada mati Nggih. ta bagus kowe aja Niki. mepet-mepet aku padha lanange kok. Padha lanange. Nderek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng, Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan, tinebena panggodha pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayom ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanje. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang, tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dek iki. Diwehi sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Nah. Ingkang putih piyayinipun. Lah kowe titen ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing nyelencem ngoten lho. Oh. None, neno, none, ya. Yo, yo. Bayo Pak, Pak. Nyang apa to? Mosok ya loro timene lho. Eh lah kowe saorane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kula- lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kuwi iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jare masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Ika. Kenalan, Sugeng kenalan. dalu. Nggih. Kenalan ki aja ndingklu ae to, Le. Ndangak to lah. Ndingklu piye to ndangak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah lah wong ndingklu karo ndangak ora nek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Kula saking Blitar. Memang Saking nggak kesel, Blitar. ya. Anu tolong Kris, Napa? tekekno pisan Kris. Mas Nggih. aku, Mas, Pra mas, eh eh eh. mas aku ya kenalan Oke, yo Mas. ya. Lah kula yen mboten blangak mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blangak ngenten. Tapi Ngapunten lho, Pak. Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe kathokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh Lah, iya. dadak nang kene. Lah akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pempesan. Damel pempes ya. Pun, damel Pun. pempes. Empun pun beto, Mbak. Empun. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawang datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhap mboten ayo Bu tidur. Saged, saged santai mawon lho. Iki wong loro nek arep ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Lho, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. kok todokne lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ra iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjlok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Eh sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi Bawane ya oleh jenengan liyane wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Eh Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentu, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayo-ayo dek kira iki. Eh kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Action, action panggung. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kenca Kencana. kencana ngono. Oh. Ya sing ndi? Sing ndi kok Sampeyan gandrung ngerayu sing ndi? siji-siji ngono Sitok lho. sampean Mas. urung didekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean dekne Dekno to kuwi sayangku. wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Aku Aku malah merinding aku malah. ora apa. Lah kok malah dingenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnia dipiti ngono lho. dipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipit-pitke ya. ora apa. Sampeyan ngrayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki niki Omongno mawon. Kris aja oleh plin-plan Heeh, Kris. Karo sing wong lanang iki sing saorane ndi? wong lanang karo wong wedok iki kudu to the point. Nggih. Heeh, sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora tuku spring bed, terbantal, guling, wis rasa tuku. Langsung Aduh. blek ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Lah terus Bayo. Piye? Piye, Mas Piye? sampean. Mas tolake. Malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Mas e goleki ra temu-temu ngono lho. Eh, Mas sampean ngarani aku ombo. goleki ra temu-temu ngono lho karepe. Nggih. Mek munyer ae ngono ta. Munyer ae lho. Sampean ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ora Sing ngerti ta ngarani- carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi, ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisni, Krisnia, ngono lho. Sandal. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing diencoki laler ki sandal rumahsamu apa kaya. Lah ya. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi ki? aku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ha terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong lemu aleman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampean nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, mlaku. Sakitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Padha teng pasar. Lah nyapa kuwi? Beto nganu wedhus. Hehehe. Anu, Pak. Ngawur. Pak, kula mang takoki genti, Pak. Kula tuntune. Lho lho, uncek arep endi? Ah, ajeng ngawenke kebo, Pak. Rasane Syukur. rasane kene kebo. Syukur. Rasane kene kebo. Rasane kene kebo. Kebo. Eh, wes ya. Ora, rasane lho. Lah aku yang ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple, Ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Eh. Rekoso tak lakonane tangan iki. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. ngrangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Eh, ndang, balesen. Ngene wani. Eh, ndang balesen. Ngene wani. Ndang balesen ayo. Anu Endang walesen ayo. Endang walesen lek wani. Endang walesen lek wani. Endang walesen lek wani. Sik, Endang Mbak. walesen lek Sik. wani. Ku sik, Mbak, sabar sik, Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho, Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah kenyek pripun mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cah. Lah kale pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen ngonten meleh nggih? Ah gah, Nggih, kadung tangane kobong jenengan. kaya. Ya, Ah ganti Bu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Wong Endi? Eh, wong kowe Madurana, tak kira Madurana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur Ora. netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Lho, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Lho, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Eh, endi? Uduh. Niki nggih rai. Eh, ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Eh. Ora cetha kaya. Lho to to ya ya. Eh. Malah beker. Dheke mbayangke lek Mbayangke mesem lek ku lho. Lek mesem lho piye rai sing. Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah, Ya, rayunan Mbak Ika iki. angger aku Etuk nyawang cah ayu lambemu abang. Abang, aku bang bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sedilut e wis. Ngono. Aku kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Aku lek piye lek. Aku lek selak pengen piye? Ya kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. Ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Mas aku. Yen mati aku wis kurup. Heeh. Angger tresna kumbo Eh, topo. Cek. Gah aku. Kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta Jawa Tengah? Jawa Tengah Karanganyar. Oh, Karanganyar to? Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe iki? Pripun to iki? Ora bener. Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pendhe tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku ki piye ta rumahku. Piye to Lek ki? joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan wolak-walike jaman. Oh. Jamane jamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus engko karo penonton darani kekean munyer seser. Terus. Kekean iki gangsing, gangsing. Gone sampean apa Mas? Napa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Lek kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki nggonoku ki anu wong Kekean ki wong pokok sing- barbaran. Kekean Ngene. pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih, kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah barbar. piye? Jajal lek mau kekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe siarno. siarne, Mas. Gawe tublak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, blutak tublak, blutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Oh iya no rada kowe kan siaran apik. Rada Lah, sae jenengan siaran. Eh? Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono kaya ning jedinge siaran. Uncek iki mesti ning jeding iki ya. Rada rono, rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik, sik, penonton mok celuki kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng nggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak, Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe Lah iya. aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ora roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sak karepmu, yo. Sugeng dalu. Eh, lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune iki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngenten malah. Nesu. Nesu, nesu. Mboten mosok Lho, nesu. sabar ya wisan. Ndang tuwek lho. Para tamu, Lho, engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. para penonton. Lho lho malah penonton dicuweluk kabeh iki rumah saku lek munggah rene yogane kedek-idek no. Piye to ki? Ya. Sing sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ya, saiki ning kene kowe. Wegah diwales. Lah kene treyo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipoki ket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe niken barang wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah iya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Nggih, nggih, nggih. Yo, Lagune Ninggal Katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra. Cakra apa, Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Eka. Ebrot Pati. Ya. Tutak tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warana joget ya. Mbak Krisnia, Mbak Ika jangan joget. Jaya mulya. Luar biasa kompak tenan. Lah, mboknya ditanggap. Grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane mboten. Pokoke Mas Uncek menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembange napa ki mun ninggal Katres? Ninggal Katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dientos-entosi kan. Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi sak ora-orane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Ugi warga wonten ing Boto. Lho lho iya ono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge sepot apa ya Niken ki ya. Bali ya Cahayu, Bali, Bali. Sampeyan dadi iki dadi iki joget cara Bali leak. Cara Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Cakra budaya. Putri Kediri. Piyayine alus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulyo. Nggih, sakmenika bos bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momo truk. Kuwalik, truk momo tebu. Aku anggere omongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marake uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus engko dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dhek. Pok-pokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik, semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi, Pak Sunardi, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah. Rezekinya. Rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu, ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Mulih kaya wingi uni. Allahumma amin. Ah, jan rumasaku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi, pundi? Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mresa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketingal. Wow. Anu Papa, ini nikennya sakit mata, Papa. Oh, ngaten. Oh, ya, sakit jadi mata. Agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, kalau kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Oh, nyawang sinden-sinden jelas, nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lelembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya mari ketularan ngeblur iki rumasaku. Uncek nek ndi uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe kok. Tak beleh rumasaku. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. Milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tau jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawur dhek ora gampang idek kok. Paling ya mek gur caranune mek gur nggih mlenyok, mlenyok. Mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki. Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Nggih, Niken. Niken ben ketok salaman. Salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangane Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek glodekmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek glodekmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Eh kuwi dangkel jati ya, dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok, ora ketok, ora ketok. Sesuk anu ya le kuwi wedhak ana ben ketok. Diwedhaki putih ngono. Aku wingi kuwi wedhakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Mek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis bola-bola. Eh bola apa to? Wong. Wong bola. Wah direken. Direken bola. Rumangsane. Direken gateng nek bali barang. Salim sik. Salim. Mbek budene ora tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru gede. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho, lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wo, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rada ceper. Terus ngene iki pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Amboname ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter? Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jarik ngene iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan apa pripun lho? Mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangane ya mung samene, kelebihane iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek iki niken. Ya. 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih. 10 dikurangi 1 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to kowe iki? Ya iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki to? Melok-melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Lho kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyontoh. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, ning Beda. Hasilnya ya padha lho Jajal kowe takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda 30 ngono. juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor gak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus-virus kae lho. Iki HP wae piye kok ya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Lho, Sing- tapi sing nyanyi ya kono, mosok aku nyanyi. Gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Tenan. Goceli goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur, Nyawang dhuwur lho. saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niki karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Kang. Ayo. Mas Agus, culno Mas Agus. Ora ora. Engko lek pomo ambruk ya dhek ethok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, hasil ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Pancen niken awanmu mengke kali uncek to ayah utawa papa. Heeh. Walah kon ran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ae. Ya coba. Ayo jajal-jajal lagu-lagu lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Kuwi saire rong enek. Kene rong kulino krungu, aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya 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 yakin. Wes jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak bacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ah, kaya wastafel kok, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok. Kerane diuter. Lah iki anu, iki motive. Iki motif, iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, Cahyu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung wanci dalu ya, Pak. Oke, oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning wanci dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus srengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Silumane siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur Boto Sidomulyo. Eh, sik sik. Ah, sawe lho. Aku ora, aku ki arep bukan Buka catatan. Iki ora catatan, catatan, Mbak. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. Anak-anak apa ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok kuwi. Jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake pra ya ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok. Wong iki apa to ya? Ya. Wis ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh. Apik ya iki? Apik. Kurang-kurang isor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, awas gocakno. Le gocakno le, gocakno le. Lek wis ning kene ae, ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning isor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo, kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Kok mbok banting aku. Ora ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene ngene. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe. Banyu. Nguyuh kok ning geger badanmu. Nguyuh ning geger. Tibake kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Aduh, jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu lho tak geretmu tak kira lek tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Emanipun pelit. Piye to kok pelit kuwi piye to? Lah eman iki. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah rada maju to, rada maju. Puisi to. Heeh. Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Pundi? Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek gur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mong anu ndudingi tok, tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi, ngompol kuwi niken kuwi. Ah, nguyah. Nguyah. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok e. Aja dang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Eh, wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng. Nyawang aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning janggut. Ajecek lho, ajecek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Iya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, engko tak kaplok kowe. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Aku. Ya. Ken. Umpama aku yang garwa. Hahane aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Kok. Ya tak bacok aku gedhek kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Ha kene, kene, rene. Dipoto, dipoto. Gak kon nggone apa? Dipoto nggih status. Sik, wis tak foto. Lah wis seragame Cakra Budaya. Ha ngono. Wes. Kene. Kene. Fotonen kan, fotonen kan. Iya, karo Mas aku. Iya. Eh. Dek engko mung status engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Moon King lho. Seneng ya, seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Heeh, diketok. Aja dikekrek, dikekrek tak wetah rumangsaku. Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus, halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik, srisik, srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isuk mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isuk mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceteran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku batinku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Mas aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonsih. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak tak keplenyek, tung-tung dlang danding tung danding tung plenyek debok, tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung deng keplenyek telek. Aku demen aku. Aku tak ITD kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngono ya bengi iki. Wis ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik mikdot ya, mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja, aja ngali ya, ngali ya teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesake aja diganggu kok. Prandene maksa sekar. Kowe nek dijane turu lho kowe malah iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklen. Jebul Kang Masuko tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Nah, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Nah, budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Sing gregetne kok nggawa mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah wis entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Embuh ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tase. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci dalu. Jan bocah kok oleh ayu nek ra ber. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono kuwi sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah iki tak jak iki mergo nggih percontohan kok. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumahku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan men. Weh Batman. Tanono ingkang rupeda. Tanono ingkang rupeda. Ngontak tresno nadyan mung srana piranti. Ken, anu iki terusno ya. Terus aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Hei. Ora iso, ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumangsaku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. Hah? 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumangsaku. Entekno, Nduk. Gambarmu blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing padha pareng rawuh mboten kesupen, Menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing pun kepareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari awake dhewe sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA no. WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA, WA iki. Lah nggih WA aku to. WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP ngerti wae. Chat WhatsApp. Chat-chat. Maksudnya kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat, di-chat wajahmu di-chat. Ben sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing wanci dalu. Wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Heeh. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Ngapa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Joget lek tak jogeti, jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok ngunduk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa-apa tek ra peneran to. Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine, komposisine. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, nutupi kotak. Iya, nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nang titik kok ra peneran. Ngomong ra peneran, ngadeg ra peneran. Ketoke uripku ki ra peneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Syukur. Eh? Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak, kok ngletak kowe kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Cobi Cahayu pundhutanipun sing aguhan dalem Sohibul Bait panjenenganipun Pak Nar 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 Pak Nardi. Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundhutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Nah, manut anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong menclok ning kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah. Niki kan ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundhutipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya Tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahe piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener tresno tekaning pati. Sing bener. Lah nggih lha jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mok terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Pokoke manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, lha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, nah sing dhisik LDR ladrang apa kuwi mau? LDR ki ladrang to. Ladrang, ladrang nek tak tung tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Nggih. Katur Pak Nardi. Layangan rada-rada kasar ngoten. Oh, ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rasa. Masane Mbah Marijan ya rasa, rasa.